manuto galo kae gawange deloken iso mlebu kono ya bismillah. Kowe iki piye to bal diarahke kon kae lho kok mbleset ngiwo mbleset nemen karepmu ki piye to bal mbok yo manut. Bali dijak ngomongi karepe piye kae? Jane mataku ya wis fokus karo gawang, aning atiku kok fokus karo dhe'e. Wah, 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 ngelang-ngelang.